Caranya terakhir turmi rasa tuku dawon hanya negara akan pada kecil maring ngendi tuku dawon dawon rasa negara turmi rasa tuku dawon hanya negara. Jawa
gawe sawah turung-turung gawe payah turung baca kapan don mulutan cepat goreng rambut kapan-kapan keturutan bisa gandeng karo kowe Yesus kali kedung jerok ayo jangan nunggu makulon bangga patok madrama Wow.